lega ngono ya Yai. Janji mekaten. Tenane to? Janji. Heeh. Dipun. Yo diwalik. Temu pisan mung trimo nyawang Kapan-kapan ketemu lutan tuku arang gombak sate kapan-kapan ngene keturutan yen cuman jarang karo awake ditukoke oleh-oleh yen bocah kuwi aku yo emoh kapal api kapal udara kapal selam bukan pamilih dongan saudara siang malam jadi pikiran suwe ora jamu pisan kunjunge kates wis suwe gak nate ketemu temu
pisan kok ora beres.